Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Divan Vlog ya teman-teman. Selamat pagi. Hari ini beraktivitasnya Pak Suko mau apa namanya ngusung watu. Lah iki mah ya pas liwat wedokan Pak Suko arep ngusung watu. Lah bareng ngusung watu ning kono bakno balane akeh. Kar dusung di apa Mbah kok? Nggih pondasi. Pondasi sing piye iki? Tinggi piye? Oh ngono. Oke, siap. Ini sapa bature? Bature ning kali. Wes, tak endane sih ya. Wah, lah iki lho bolo. Tempone ning kene wonge podokan. Nah, iki Pak Iwan iki nganu apa iki Pak Iwan? Iki lah anu gawe apa jenis galengan. Oh, gawe galengan. Galengane nyapo ya empane Anu. Garemu mlosrot. Wow, ambrol. Ambrol Galengane ambrol-ambrol bolo. Nah, kaya Pak Hakim bareng ning kono walang kerik. Mandor ini. Mandore. Ndungkele apa iki Pak Kom iki? Ndungkele apa iki? Alah, enak watu diwogo iki ampune bambune lancar ya ben cepet mlayune. Oh, ben cepet mlayune ngono ya. Rasong garap. Oh alah. Ngono. Lancare ngono ya. Ampre lancare. Bagus sih. Berarti dikowo tok jero ngono berarti ya nih. Yo, ini kok. Ndak sakmene lho, karo sakmene. Terus engko nek garengane sing kene niku sakmene. Terus kene kok gitu. Wah. Cepene iki nyang ora wah. Nang langgah nyang watu nang pondasi. Pah nyang pondasi. Berarti kok koyo gawe dam berarti iki. Nonggo terus sakmene. Oke, aku cek garengane. Anggel cah. Terowongan sing kene kok karo kecongkok sing galengan. Kecongkok kok galengane tane. Aktivitas pagi hari ini. Lah iki Mbah Suko iki armadane diseni watune purung iki. Lah mau undur lho malahan. Jembane kok nek ora iso nek pres-pres basune darane menggok ya ngono kae. Muwer ngono kae. Mower. Muwer kok rugek nek kiwa tengene. Rugek nek kiwa tengene. Makane lah kaya ngono kuwi bolo. Ya wis cukup sakmono sae bolo ya. Tak akhiri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.